Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Mergo sakniki akeh reok. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Darawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada isa digawa dening Sinuwun Darawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Pusaka Jamus Klima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Klima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Wong ucape ndrewili kaya grojokan, nyerwete kaya betes semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Darawati. Parat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong sing muni-muni kok sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Aduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene ngono Sinuwun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Oh iya. Aja meng krikil. Wow, cilaka iki Bagong. Nun. Aku jumbo kaya ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis muneke aku wong edan. Mau aku teko duneke ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dengkulmu mlocot kuwi. Arep wani Sinuwun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulih. Ora semangkean kowe bol. Lho, bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ambeyen. Wis. Bagong kurang ajar tenan. Wis meneng tru, nek ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedhi bal 17 wong ana nyala mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedhi bal 17 wong ana nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika boten pangling kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Sumawana Panakawan Bagong Koko Prabu. Yayi, kula piyambak ugi mangertosi. Dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Koko Prabu? Nggih. Panakawan Petruk sowan kalian Panakawan Bagong. Lah iya, pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalendra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalendra? Kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora. Nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong rowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ora tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesani suwun Prabu Darma Kusuma. Matur apa? Sinuwun, Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratu tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do gegeri iki ngopo? Wong ya derajate padha. Dheke karo aku ki ming daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho. Gong, sing elekke iki Sinuwun Mandura. Ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa rak juragaku to. Bagong. Nun. Ning kowe tudu tata krama. Kula nek ora tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak sora oleh ngomong. Kok sik to?
Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengeleke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadep ratu kuwi ya kena, ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggo napa? Wah, jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis Gong aja tak tanduki ya aja tak tanduki. Oh, tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong iki cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku urung budhek lho, Tru. Ha iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan boten kajil. Lho sirku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Narendra Siniwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ki ora. Iki senengane aku wis wegah aku mau wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petro dalem Padhararja sapraptamu Panakawan. Wilujeng Gusti. Nering sambikala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa Bagong Padhararja. Pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Sowan kula nering sambikala kula kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Kula cancang pucake weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mudhar. Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya ngandhake bahasaku ya apik. Petruk Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Sinundarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong Padhararja, pangentunipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken dipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kowe wis ora kurang kepenak. Ponokawan Bagong matur sembah nuwun. Petruk Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki apa ora ngecek karo aku iki? Aku ki ratu ini balik karo batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, hei. Mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa kok. Ha ya urung. Ah mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku wis ngambung tanganku. Kono kene mung diedan-edanke, arung tau edan dunekke edan. Koko Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajahe loro ati tak unekke edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sapraptamu. Bagong. Lho iki dunekke edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono Gong rasa melu ning jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngiloe sok semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus ki lho, wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimplok terus di nglulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi we tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Koko Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong Padhararja sapraptamu. Pangentunipun Ndara Baladewa ngono ae penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Kula tumpuk kula yo kowe. Modal ora kowe. Kualat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jiman dayana ning kasantosan. Petruk. Nun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Ora celometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sing gojek kaya idak ndasmu. Diar kowe.
wangsulan saiki gage. Mana mau ora wani kok. Ditandasi arepe dhewe apa? Ayo sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cese sik ngomen rada seru. Tak cese lah. Petro Padharjo, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong Padharjo. Pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek lho. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Petro Padharjo. Wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet, pangestunipun kembar. Ndara. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya tak tampa pangestu tampanana. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mangka tanpa tinimbalan mara gage matura marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matura ingkang terwaca. Saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah bening tulen kula pawapun tamba bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Seman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udakawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi unjukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumanduk dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng karo Bagong. Terus kula catelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe pepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh. Tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki cakra manggilingan. Jaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Pukulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk, ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, Gemah Ripakarta Tata Raharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut, manunggal kebak karo kunal, manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta.
Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Tru. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Urip marang ora tentrem, merga akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nungsang puyang, numbuk bentus sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo watun kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arepa piyai ra sekolah ning merga srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora merga saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Merga nglumpukke ngelmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandam negara Ngamarta. Merga sawangan apa ora gawe perih ati papan-papan pamulangan, papan-papan panembah ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayanganku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana mutiara, mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Merga kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ing negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Merga ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa. Kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya Petruk, nggih. Mula sowan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sak sampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula. Mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi sumantenipun para kawula. Aja ming para-para nalindra sak pepadane sing disrawungi. Jenengan dumeh dadi nalindra terus srawunge karo Ratu Ndarawati, Nalindra Mandura, moh srawung karo para kawula. Ngoten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada, mujudaken negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk, nggih. Rampung, Gong. Terus sumene
Ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe kae bar pidato terus sumene terus sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sul. Sul sepatu kok sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petro dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petro. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petro? Kuwi becik lan apik. Petro. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Ponokawan Petro njupuk saka maduka ora aru bakal wegah Petro. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidal dhateng Karang Kadempel. Petro yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Tru, kok nek tekan omah omong bapak ya? Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku wae aku nyekel dit ki setitik kok. Ya syukur. Paling pol tak play. Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndrawati, krana Ndrawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petro. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Engko ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Iya. Dienggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Lima Sada, paham? Matur, Tru. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Tru. Kok ganjil? Iso matur ora kowe? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ah. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Sampeyan nggih, Den? Iya. Ponokawan Bagong. Nun nggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki Kidik. Apa, Tru? Menyiliki Diki. Kaya keru e. Ajeng mini siliki Diki. Anu, apa? Niti priksa pangendika panjenengan. Bab sing ngendi? Jare wau ngendikanipun Sinten Para Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa.
Sinuwun Darawati paring dawuh nek negarane Ketaman Pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing Ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Darawati nuwun sewu. Darawati niku pepethingganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethingganing praja amargi Darawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Darawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa Tru? Halo ya, areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora Ketaman Pegebluk. Kok Darawati sing nalendrane ketitisan dewa kok Ketaman Pegebluk nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mangke keblithuk. Merga saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti. Runtang-runtung saben dina ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Ya. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono. Arepa panjenengan nganggep menika Ing Neraka pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malik atine Sinuwun Darawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngambing pindho. Rada seru, Gong. Ngelih. Kanggo bengok-bengok lara ya wonten kula. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuat ke. Ingkang angka loro. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Merga sakniki akeh reok. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Darawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada iso digawa dening Sinuwun Darawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan Pustaka Jamus Klima Sada. Pusaka Jamus Klima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan Pustaka Jamus Klima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan. Ning nek sampean rawuh tareng-karang kedempel, niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparingke Sinuwun Darawati ya kena. Ajeng mangparingke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka. Barapaya. Gong, hei. Dharma Kusuma. Ngoten. Mula satri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki mengemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun satri menggalih? Manus maning jajalanan Sukertani bawuna iblis larat. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan, nyerwete kaya betes semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Darawati. Parat. Terus, gentenan terus. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki.
Waduh. Kuwi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene ono Sinun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Oh iya. Aja meng krikil. Wow, cilaka iki Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Yai Prabu Ndrawati ya. Kowe nguna-unekke Yai Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna muni Ratu Ndrawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek ijab e, jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna, ayo. Gong ora cengengesan kuwi diglandang nenggala modar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinesoni wong ora iso wangsulan e. Lho, kene to. Kene to diwangsuli, kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki, gawe Satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petro sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gawe masalah. Ya kok sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong sinun. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun boten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndrawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali ngunake Prabu Ndrawati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adhiku Ndrawati diuna-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ling rembug kono. Aku wis pet-petan ya, Tru. Ah ngopo mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njupuk nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku wis njupuk nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis nguneke aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Sinun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake? Wae nek ra wani alah dene, Tru. Waneni. Nek ku Sinun Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Kene, aku ndak tak kokean omong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndrawati? Mboten. Lah kok kowe ngune-uneke? Kula ora ngune-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe ki ngopo ya mentateng barang ki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho Tru iki. Iki sing duneke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip.
Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol, kon ngundang Ambeien. Wes. Aku kurang ajar tenan. Wes meneng terus, ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek Semarang tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suya-suya karo bapak. Kowe ngunekke bapak wong kene gedhi bal 17 wong elek nyala mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lair pancen kere. Pancen gedhi bal 17 wong elek nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol, kowe nek piknik ming nang mall, lha ta. Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang ngene omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka baten kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik kene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Wow. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono dak. Ora kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, panusmaning jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mantu Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mantu Prabu Baladewa wetok. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa nang Boyo Pustaka Jamus Jimat Lojoto. Piye kuwi le omong kuwi? Ala tak balik cele-cele berjeli-jeli. Balon-alon waktune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa?
Wenang boyong pustaka Jamus meang jimat lima sada. Tru? Aku ditantang Tru. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo, Walaridan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Nah, Petruk niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petruk. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petruk wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petruk niku kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Ha, itu baru jos. Bagong, non, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadigdayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petruk mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah, sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, tak babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lho mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho mungsuh kok kon nguripke ki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku kira dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ra gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Iwas mungsuhe mempeng kene ra urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati nyuwun pamunten nggih ming gojek ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu nggih. Wis kana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Dawarku Darawati nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Dawa Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndorono kula Dewa nyuwun pamit nggih Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya Mah. Atur-atur Kamar.
Nomor BPA-mu isih sing wingi to? Tasih. Engko tak ping. Nggih. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong, nggih. Soale Petro niku kandhan-kandharane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhan niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iki wau jenengan nggih pirsa piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petro niki ora jajal. Iya Bagong, nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petro niku sing diudeni ming siji. Sapa? Kula. Iya. Moko nek tak kula kene, "Tro, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong, nggih. Pareng. Iya. Pun nggih, Den? Iya sing ati-ati. Pun nggih, Doro? Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya sing ati-ati. Doro nang pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Tenan lho, winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kali Petro. Nganti tak elekke ana apa Petro mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono ki mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon ming ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng-pareng. Nggih, Den? Iya. Pun nggih, Gus? Iya. Doro? Iya iya. Pun nggih, Den? Iya Bagong iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe Petro saprene doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula penging ane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya iya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pareng. Iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong non Ratu Siniwaka ora nggawa duit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Nun, mesak ora? wonten gangsal 11. Hah? Wonten gangsal 11. Tak jupuke 5.000 entuk. Mengke nggih arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora? Engko nek entuk terus mlayu. Rasa urunan Ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Pareng iya. Pareng. Yo, Rang. yo, Rang. ketak dasmu. Mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kok sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo dhuwit 300 ora? Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang nak ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis sak ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Inggih. Njaluk ditik. Lho. Namung wonten 50 wis kene 50 ora masalah sing penting lamun dadi tumenggung lancar ya. Nggih.
Munduraken benjang menapa njaluk Werkudara. Oh inggih ngestaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara. Yayi, wonten paring dawuh. Kliwanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ingkang atos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa Koko Prabu. Mulih ya. Hah? Mulih. Mulih piye? Mungsuh awake dhewe iki ora baen-baen. Nek sing nantang karo Petruk mau Sinuwun Mandura, ning bareng aku ngematke Sinuwun Mandura metu pagelaran jaba ora pangling. Lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye, Tru? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak le arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing dijangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa, ora iso mboyong Pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bungah kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak ming niteni ning ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngopo? Haning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe rantas malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Galukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis iku to, lek mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo ning omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama. Nek mati madya ki Antarja Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Ah, piye ora glelek? Ah ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang, Tru. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa.
Ayo wis nek arep mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi, aku gandeng nek omong ting plecot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, sikate. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kuwi edan kuwi kang traininge sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampe nek kerangan. Oh iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane ape. Ya, oke. Neng dina kene lho. Heeh. Durantasena, iya, Tru. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Tru. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pangendikaning Siwa Mandura. Leres. Kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Ora iso njaga marang derajat lan martabating para punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, ayo Gong. Sik weteng kula ora, Truk. Wetenge loro. Aduh. Kenapa iki mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, aja omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune engko nek mari sikate, Tru. Oh iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh, tak jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ming nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok nglandhake sampeyan ming bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manurdarma Kusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun selak sak piturute. Ngandhake nek Ndarawati ora ketaman pegebluk, Ndarawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh.
Terus sakniki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku kula pikir bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sranta. Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok-nyelok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangiran sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriyen. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa. Kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh ning alam padang niku mergo Semar sing mijekke robak Simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek launekke Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Ha kene panjenengan iso menggalih. Rada penak weteng ki, Truk. Mari Gong, mari. Kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo Kaca, Ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno ini tak pacul sirahmu men modarisan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendoro. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wih lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki nek tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didedel sumute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi. Tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-kapake, aja males. Sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males. Siap. Tenan ya, Truk. Oke. Pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Lek nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya? Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Men jajal kok, Mas. Wong edian ora. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis di ngonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonokke ping 3.
Dingonake ping 3 ora metu aja ming kesel tok ta. Ha iya dengkulmu amoh ora. Tengok mburi kene. Menek Ndara Garukaca Ndarantarja tekan kene tata-tata gong. Heeh. Pakaryanmu kowe nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nang mburi aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndara Garukaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 men Ndarantarja metu. Ya. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku saya wedi. Tok kapake to Le. Tak pusing. Tak apusi piye? Aku anake Semar ki sang Hyang Ismanto. Ismaya. Diling-eling to? Oh, tanggaku Ismanto arep takon lunga kok. Men kelingan terus e. Ismaya. Kuwi maring aji-aji karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono? Dadak dengkulmu. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti ki abang ki tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ora percaya, Tru. Telapakan siji ki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane mak pek. Aku wis tak tes Tru. Oh iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Kowe ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung ngeleng ya, Tru. Tak uyuane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung Gong. Ngopo? Ayo sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ono udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Sapa? Pragota. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Tru. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro. Dajar wong loro le. Mangkah anggro sesumbar Pindho bumi kunjing kumaluduk gunur ketup lumembak penyu kang kumambang waduh lagu Nombo dawing Sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kok nyekel Ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok nyekel Ponoka. Petro. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jile mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh, Bagong aku training abang. Ini nyolong ngendi kuwi. Wah, arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, brisik cengenge sak bandem batak ora imu. Waduh digetak kaget aku. Wah, babe kaya batang. Waduh. Petro inggih.
pate kok mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh Kang Grising. Wah, tapuk tenan. Ndara Pragoto, ya. Tindak mriki dawuh Sina Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, ora ngerti. Lupute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to nek guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodo ajeng mbleh sak karep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa, Bo? Cencang jenggot kroncal ya. Yang lungeng kadung mampun.
Lho to, wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petruk karo Bakul lah kok malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan namung drajating Punakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petruk kandhong bolong kula semanggaken sinuwun gugu karepe dhewe. Manuswaning jajaran iblis lanat. Petruk kandhong bolong. Kowe ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glendang nenggala jeblok wetemu barat. Wah, nek ra mlayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petruk kandhong bolong ora minggat. Sekono karo ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Melayu sipat kuping. Wes mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aku kok ya lali nek nggawa adikku to ya. Lha ku mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa nenggala. Iki Bagong barang melu slira-sliri nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, selamat kowe. Aku ngojek. Wah. Ngojek. Kowe asem kowe. Aku sok gah melu tro nek carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejauh wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petruk ora minggat klepat. Aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Weng. Aku ningok ngiwanengan kok rindhi banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku nangsu nek ngejawang ki kelingan truk. Ya ora yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi nenggala ki pusaka kadiwatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersaning sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau dicritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kyai dicritani ta ora? Apapun sing dumadi ning donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersaning sing kuwasa, saka kersaning sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi mbelah. Kuwi merga saka kersaning sing gawe urip. Isa lho truk nenggala kae, kowe maju metuki nenggala terus Gusti sing ngarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora ana masalah ora Baladewa. Oh, aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang
Kowe iso nglangkai bathange Petruk, kan ora muni bathangku. Ha ta? Lah kowe ora nantang. Aku kan om Melayu. Kok saguh? Iya ya. Ha iya. Aku ora ono masalah. Sing ono masalah kowe kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Jojo Nenggala, ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku ya? Aku tak ngono. Nyok Jojo Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki apa aku? Aku. Ha kene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ke taman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakang kowe kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isen aku nek mundur. Oke. Wis tak lakonane, mati ya men. Ha ngono. Wong kowe urip yo ming doyak-oyak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu ming go mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Angker-angkeran didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degane ya sakarepmu. Kurang gayeng gitu Gong. Wis iki wae gayeng. Ya. Gawane. Karo titip Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kok nyelamati 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi Bapak. Yo. Karo anakku sing barep kae wis arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing ning samping omah kae dolen sisan Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku? Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mek ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk kae sok nang kandang pitik kan nilai ndok to? Ha iya. Duleki keok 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 arep ngendhok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane oh ning aja nggo jempol. Mati pitike. Nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Mudar ndoke ra iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tak titipke. Heeh. Oma titip kowe sisan. Terus liyane wis. Sik terus karo tak golek orang-orang ketok iki tiba ning pangkonku. Medeni. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titip kowe sisan. Mbangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku. Ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha ta. Anakmu sing barep arek anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Ae tok pek kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku sing ketuku komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amo Surawarta, Jawata imbang yen para padha. Jere. Mari cacalan besaran. Lho. Lah iki Petruk kok nggawa bendho iki kowe. Surasan dadak kok kan gunung tanpa gunung. Ayo iki Petruk Kanthong Bolong.
Iki Nenggala iki pamunaning satu sekti. Samake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki Kyai Nenggala pusaka kadewanan. Wis iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa mati dening aku. Blegek kekugek sak dulita mel Ndara Kresna ing Ndarawati wilujeng rawuhipun den iya Kakang Semar tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala praptaku Kakang Semar syukur Ndara Janaka bekti kula kunjung nggih den iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat pangestu Tampanono Kakang Semar. Kula pundi nggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Bekti kula, Pak. Ya nala garing Bagong tak tampa. Enten apa, Gus? Sumengka pengawak Bojran Damar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula ajeng nyadong dawuh den Kakang Semar. Malah setemene praptaku ning Karakadempel iki mung kepengin nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Bab napa? Mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Pancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kahanan ingkang dumadi wonten Praja ing Ngamarta. Monggo nyatanipun niat kula niku apik ning lha kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura Petruk kenging Nenggala ical dipun kedhepaken monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk lha niku sing marai kula bingung sing marai ati kula ora jenak merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada ical. Den iku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa, nek ingkang ngasta pustaka Jamus Klimasada menika sampeyan kudu iso ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sranane manggoleki pustaka Jamus Klimasada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati. Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarepane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara. Lat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga jagat paisaning mubut urwayapur jagat Kakang Semar kula wonten dawuh ya to yen pancen kaya mengkono aku ora bakal silak aku mung mundhe dawuh timbalaning Kakang Nayantaka nek ngoten kula matur nuwun aku tak goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada lan nisa mupaya menyang endi dununging Petruk matur nuwun kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya iso ngresiki kaliyan asma panjenengan aja nganti banger bacin merga
digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang mimbana tandara ati ingkang ngasta pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Aku nyuwun pamit. Kula kanteni anak kula Nala Gareng kalih Bagong supados nderek sampeyan. Titik tundha kagate ngarang Bopo Penemban. Persasat ngantos cumengklungen anggen kula ngarantu dhateng rawuh paduka Bopo Penemban. Anggen paduka sampun semagah badhe nglulusaken menawi dados panjangkanipun ingkang putra pun Dewaningrat ing mapan wonten ing awawu langit titik lenggan sak mangke Bopo Penemban Dewa Kahana. Anak Prabu wonten dawuh jumbo kelawan penangis mudhuk nalika semana mutah kelawan wong tuwa. Sira kepengin dadi nalindrana ing negara Ngamarta. Muli tumuli ewuhaya ing panggalihku. Banjur aku ninggal praja ing awawu langit. Prapteng tanah Jawa ngupaya kringkianing para Pandhawa nadyan sawetara wektu ora bali marang praja. Sayekti tambuh-tambuh nggonku ngupaya kringkianing para Pandhawa mekasan entuk gawe. Leripun pikantuk damel kula nyuwun buktinipun Mremban. Manata wis padakna ingkang ndak asta ning astaku iki aran Pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo Pustaka Jamus Kelima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa ora sumandhing Pustaka Jamus Kelima Sada, bebasan mateni Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mula anak Prabu yen kepengin dadi nalindra ing negara Ngamarta, mongko wis ngasta Pustaka Jamus Kelima Sada. Ndak ngibarate kaya dene mongkari sak siliring bawang, sak uruping damar sira bakal kelakon dadi ratu ning negara Ngamarta kaki Prabu Dewaningrat. Palugon laguning lekas Lokita. Lokita linuting kidung kadung kadereng hamomong. Waduh Penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mboten kinten babar pisan bilih paduka mbudidaya saged kelakon panjangkanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anak Prabu pancen mengkono. Saya aku mingkari manut sirmu piye aku mingkari nderek. Kaselakna tuling raos daya-daya kula saged lenggah dampar keprabaning Ngamarta. Pate wonten dawuh saperangan wadyabala nderek tindak ingsun. Lelayaran prapta ning tanah Jawa. Ningkes para Pandhawa dadi ratu ning negara Ngamarta. Lajeng pangkatipun benjang menapa ora ketang sambung obor tur lintang mangkat dina iki Pati. Lha iki ngestakaken dawuh monggo kula dherekaken sinuwun. Sapa iki? Durung suwe nggonku mudhun saka Palwa ngirit wadyabala. Lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak. Ono Nalindra muda sapa? Takon karo aku Nalindra ing awawu langit Prabu Dewaningrat. Kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka dasar Paranyata. Mlonjong botol aku mungrit Prawadyabala wigatine. Nedya ngupaya negari Ngamarta. Yen wis ketemu wujuding negara Ngamarta. Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo? Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Lima Sada iso direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu ning negara Ngamarta, Raden. Tesmak bathuk mata mloro ora ndedelok. Kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka kuwi panahing Pandhawa. Wah, dalah yen ngono sing edan nemoni macan. Apa habamu? Ayo, babar pisan ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pri-pri pang-pange. Kowe tak rangket mung kari sedulurmu papat. Murut jajalan Janaka legane ngati lho.
Bapak Pemban pangandika Maduka menika mboten sedayanipun leres kok iso ngono nyatanipun Pandhawa kecalan pustaka Jamus Limasada tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang naminipun Raden Janaka kula kawon lan Raden Janaka minggira trajange dhewe nggih Raden Janaka pendhita tuwa Dewa Kahana kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada ora mbok balik tak nggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe kasinggihan Koko Prabu. Eneng apa? Kula sampun mangertos sinten ingkang nyidra pustaka Jamus Limasada. Sapa Yayi? Pandhita Trata Sabrang nami Dewa Kahana. Lah kok siadi ora budidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Siadi kalah kasinggihan mekaten. Weh lah, ora pati nduga mono kaya ngapa wujude pendhita mau? Kendhita mimang kadanga dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang, wonten pundi golek jago? Belani Semar malah ketula-tula uripku. Aku kaya dadak nggugu cangkeme Bagong ya ngapa to ya. Kowe nek wani ro Prabu Baladewa mati utama to. Wah, lah ora mati malah kesiksa. Kena nenggala puntal mung gumunku lho. Lek kena ket mau jam 12 kok le tiba samene. Iki nang dhuwur ki ya ngapa wae. Oh ya aneh men aku jan. Kayak ora ngerti kiblat lor kidul wetan kulon. Mongko nang tengah alas kaya ngene iki nek nganti ana macan ana singa. Wah, mati sia uripku gak piye aku arep urip. Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, digletak gendruwo modar. Petro, lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane bangsaning jin. Kowe urip karo aku Petruk sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Walah. Sampeyan to? Iya, Pak. Sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono, aku Jim Salantara, Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak lah.
abad boten ketemu kalih kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning Kayangan. Wah, mbok ngerti kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkire terus. Teng Kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah ming Pak Bon to. Aja ngece ning dewa nggih. Kowe kena ngopo, Petro? Hah? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo. Kowe ribet mergo kowe dikongkon bapakmu. Nganti dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Lima Sada. Nggih. Petro, nun. Mlebu ngalas jero kayening sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk, kowe tak kon Malik liyane Petruk kowe ingkang bisa bakal menehi pepadang negara Ngamarta kono. Mbok Malik ki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ring ae pengen Malik wong bagus malah tuwek nganten kok wis kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sakarmu aja lunga-lunga. Diloneh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulungono ya Petro nggih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton Lergen sanging risang mawe gandrung Arjuna nuntun paring adawu. Iki ana wong alasan ning tak sawang kok sunare mencorong. Golek kodhok niku, Gus. Sing sumunar ki ora bathuke Bagong ning cahyane kekuwunge. Oh, apa? Senengane Syah ini kok buka peksi kuwung. Apa sini Ndrawati ngendika menika kuwunge. Panjenengan sinten Prabu Kresna Barata? Janaka nuntun paring adawu. ngerti karo aku. Kakang Prabu menika Nalindra kondhang. Kowe sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa inggih. Ayo nek ngerti iki sapa sing mburiku iki? Raden Janaka. Sing mripate ora bener kuwi. Kula mboten tepang. Lho, karo aku kan tepung kok karo sing mripate ora bener kuwi ora tepung. Menika abdi panjenengan naminipun Garek. Ing mripate gedhe kuwi menika Bagong. Duk. Lho, sapa Bagong? Bambang. Bambang sapa? Bambang sapa? Pak Bambang tuku gedang. Aku ora suwuk lagu kok Pak Bambang. Wonten menapa sinuwun panjenengan rawuh mriki panjenengan nyuwun tulung dhateng kula kinten ngrebutaken pustaka Jamus Lima Sada saking tanganipun pendhita ingkang nami Dewa Kaana. Edian. Lah kok diwaca kabeh lho atiku edan kan kok. Kowe iki wong pinter, nek pancen iso aku tulungono. Kula sagah. Nek kowe saguh nek kowe nganti iso rebut pustaka Jamus Lima Sada mateni Dewa Kaana, kowe tak wenehi bebungah. Kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip. Ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa? Aku duwe plataran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk. Engko tak keke kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Wong karo aku kok nantang adu pinter. Ayo mesti konangan to. Sinten Kakang Prabu? Menene tak kandhani.
Ayo to gawe iki jame wis nyesek kus iki. Ngopo nyusu-nyusu iki? Sinten kok Prabu? Mulane kok apal karo awake dhewe kae iki ra. Napa inggih saestu? Lho kandhani kok. Lho kok iso-isone dadi kaya ngono. Lah iya aku ya ora ngerti. Jebule kon niku Oh, kowe iki arep ngandani to? Oh, Prabu senengane ngono. Isin aku. Ngandani. Ngapae kowe iki arep ngapae? Kowe arep ngapae? Kowe ngerti ra sapa kae mau? Ora ngerti. Padha aku ora ngerti. Ayo arep ngandani, ayo gek cekan-ceket ora. Kowe kerebut pusaka Jamus Klima Sada kanthi sarana ingkang licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo lembute Demang Cakrawangsa kowe di. Anak Prabu kok lenggah kene. Penemban. Kula menika kula pikir menika mboten wonten ginanipun. Majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung, majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung. Samenika ngaten kemawon. Nek pusaka kula beto pripun to, Mbak? Nyonya tampanana ngger cabang. Kowe ngrebut pusaka kanthi sarana licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo Cakrawangsa iki jagone wong Pandhawa. Iki pusaka ning tanganku Dewa Kahana. Oh, tuku ngarepe, Dik. Sinuwun Edian. Pendhianu Demang tuwa ning pinter nggih. Tak tampa ya nggih ngaten. Ning nek mbantu ki aja ming ketanggungan. Dewa Kahana kae sirnake sisan. Pateni. Oh inggih ngestaken dawuh. Wani to? Wantun. Mangkat to Petro? Apa sapa jenengmu? Cakrawangsa. Entahe gak kaya ngerti sesuwe jane. Wong licik, kowe luwih licik. Ora wani ngadepi para Pandhawa, kowe ngrebut pustaka Jamus Klima Sada. Sarana Mimbanata Ndarawati. Kowe arep ngopo? Aku ora nrimake kelakon mati, kowe sing mati. Wong kok tiba saka dhuwur. Sapa iki? Ana wong kok kaya becak. Becak dengkulmu mlocot kuwi. Oh ya, sapa iki? Syukur tole kowe ijik urip cah bagus. Siji
siji karo Rata Ndarawati loro bapak. Nganggo klambi apa-apa kok mesti konangan lho. Aku mung disebut, syukur to le kowe ijek urip ndredeg awakku terus dadi Petruk meneh. Piye? Apane, Pak? Pustaka Jamatrimosada diasta Sinuwun Ndarawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan manuk manuk. Wah. Oh. Le mempeng le ngoyak. Sopo to ya kok bapakku sajae seneng banget ora tak cek. Opo. Sapa iki? Kok ngungsruk wae. Lah rak tenan. Ngerti jenenge wae aku wis iso ngentro-entro. Ngapa iki? Ngandel ora. Abape kacang atum. Mongko sing seneng mangan kacang atum iki mung dadi. Oh. Anggere muni dimplok terus digiyel-giyel ngono kae. Kakang kowe nyebut kakang karo aku. Ngandel ora. Apa Semar nganggel ngekep kok kencenge ra jamak-jamak. Wis digekep isih dinet-net. Apa ora? Apa? Oh. Gong Semar ketemu Yange ka lho. Sapa Yange Semar? Oh, ora tau gaul. Semar ana putrane lho, ana putrane Ben. Tak nehane jurus. Nekat tenan tanpa cementel we nekat lho. Salahnya kurang ajar. Wong tua kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep ngulang-ulang. Ngaso. Nangane. Semangkean ora. Dan nanti ngembroke uwet e. Bagong Rajan. Iki kagungane bapakmu. Bagong Rajan. Bagong mumpung nganggo training kok. Rajan. Ngapa Emer? Bali, inggih. Ayo Bali, inggih. Ganggu gawe dulurku sing lenggah neng kene kabeh. Kumbala geni kowe. Nuwun pamit, Kakang. Kula nyuwun pamit. Wis bali. Oke mabur. Inggih, wis tak kandha. Eden. Semar lusuh tenan bengi iki Semar. Durga mabur kok kowe ngglethakne ngarepe. Gambar kupu. Oh.
Kanjeng Ibu sampun lukar busana. Dewa Srani mundur wae konangan kakekne Semar kewirangan kabeh Wadyabala kon mundur Dewa Srani. Nadyan kabeh Wadyabala wis padha mundur. Ingkang lembut aja nganti dadi kelilip. Singkirke sak resik-resike sipate barat. Matur nuwun Den pun kersa rawuh mriki. Yo, Ndara kula Puntadewa bareng tindake karo kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sata diasta dening Sinuwun Ndarawati. Pun nglempal teng Karang Kadempel mujudaken anggen kula mbangun kayangan. Mugi-mugi srana kula mbangun kayangan menika gesangipun para kawula sageta embanipun kadigesang wonten ing kayangan. Kebak kanekmatan, kebak katentreman, kebak kamulyan, kerukunan lan kabagyan saha kesarasan sumandhing dhateng sedaya warga mriki. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kala wau nyuwun pangapunten diagung pangaksaming langkung.